Disesok tangis mikir utang, mikir rote dunyo. Iku berarti fakot asbah. Monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng Allah wah ing atas ya. Bon kabeh mlebu ning nggih. Pokoke tangi turu sumpek mikir dunyo. Berarti sakhiton Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Mulane ajaran kula guyu wis bener mon ajaran ngandel kulus. Esuk tangi turu wis guyu. Kada pokok guyu. Sesuk sudah bojo wis. Oleh cerita be guyu. Mergo rambe sumpek fakot asbaha sakhiton Alopo, jadi wong tangi turu kok susah perkara dunyo, berarti dek ne bendu ning Allah Subhanahu. Lan kula suwon sanget wis, wae nak sampean ngaku murid kula, kok urip ku tau sak detik lah, kok tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nak senenge sampean mbek ngopi wis ngopi ra apa-apa. Nak senenge sampean mbek ndelok TV wis ndelok TV ra apa-apa. Tapi harus jodoh gambar, itu jenisnya senang. Senang perkara gambar, orang perkara pangeran. Terus niki kalau nu sering ini buatan sombong ini tak hadis bin nikmat. Kalau nu seringnya kayak duit santri saya ketemu kadang satu sewu. Nah, wonten santri rada alim tak kayak tolong atau saya. Mak kan deh, duit ini haram buat nyaur utang. Mergo tangus kakean, nanti tetep ora cukup gue nyaur. Pokoke iki gue ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Gen kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wes saung seneng kowe iku wong elek. Dadi seneng kan ngenteni iku disuap. Wis penting tau. Seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy, napa? Suatu saat nak pangeran takok, kowe tau seneng jeng ning donya. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa? Senang. Kita kalau nunggu izin tenang je, kalau nunggu bolak balik dia masalah. Tapi agak susah nunggu izin dari pangeran. Izinnya nunggu kok sawangan nunggu pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah atau semikir, pangeran pih, kalau berizal pergi suka rukun mau melarat. Padahal cara suka rukun dari masalah tato pangeran mau buat warai. Yus orang sanggup nunggu masalah hati yus gini ki, bukan masalah hati yus. Ngene. Geleng-geleng ge, wae kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Terus mbuh piye carane? Sebenere aja maksiat. Ya sebenere aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi nak ketemu adik Anas, Anas bin Malik dia adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar ku pas dolanan manuk. Itu orang beli kira-kira manuk bedat, nuker itu manuk cili, mati, tuang isi ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa kita keicung kabari manuk umbi. Ya Umar ma faalan nuker masyur. Tiap Nabi ketemu ini, ya Umar ma faalan nuker. Di Nabi lu sering guyon. Mulanya sing diyakini Imam Ghazali. Ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathaku najahron min saati rahmatillah. Sumben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathaku najahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi kowe wis bener. Oh, banter pon wis bener. Sing kedua sing kira bener, waya beku nasiron menawi adabi. Nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane. Apa dadi nak dalu sung keman pe pangeran nangis eling dosa. Dene ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria.